Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La haula wa la quwata illa billahil aliyil azim. Amma ba'du. Para sederek kula sedaya, kakung putri jamaah pengajian ingkang muga-muga sedaya tansah diberkahi lan dirahmati dening Allah, diparingono kesehatan lahir batin, diparingono umur panjang ingkang barokah, diparingono kejembaran rezeki ingkang halal barokah, putra wayahipun dados lare sholih sholihah. Ing pungkasan muga-muga sedaya dikersakake dening Allah kanthi pungkasan husnul khotimah. Puji lan syukur kita unjukaken wonten ngarsa Allah ingkang Maha Agung, awit saking peparingipun nikmat rahmat taufik hidayah lan inayahipun wonten ing saat siang menika kula panjenengan sedaya dipun takdiraken Allah tasih saged sareng-sareng kempal wonten ing majelis pengajian kanthi niat thalabul ilmi lan pinaringan boten manggihaken alangan. Muga-muga pakempalan siang menika pangarep-arep kula dhateng Allah pikantuk ridane Allah ingkang saged anjalari kula panjenengan sedaya tekan anak putu do paringono slamet donyane lan akhirate. Allahumma. Lah mula kula nggih wong tuwa ngambali nyuwunaken pendonga dhateng panjenengan sedaya. Muga-muga ugi anak kula ugi sederek-sederek kita ingkang sama nindakaken ibadah haji mangkih menika muga-muga kabeh do diparingono kesehatan lahir lan batin, bisa nindakake wajibe sunate hingga dumuginipun wangsul dipun paringono karo Allah dadekake haji sing mabrur. Allahumma. Dadi tak rasake wong haji niku ya gampang angel. Apa meneh kok dadakan ngono kuwi ya jan teko repotno. Kula niku njur kelingan dongengan yu. Kula mbiyen didongengi karo Mbah Kyai Demyati Tarukan. Zaman biyen ki ana wong lanang rabi oleh wong wedok. Kose ngono tak teruske kok. Lah terus dilalahi niku napa mandang di bojo niku kok ya ora duwe anak, kok ora mana-mana, njur terus kok ya le nyambut gawe kok dirahe paringi seret ora lancar rezekine. Lah terus ada-ada pamit karo sing wedok, "Mak, napa? Nek aku tak wayah wae priye wong kowe ora mana-mana. Ayo wis kono. Arep wayah ya luweh aku ya oleh wong panjen awake dhewe kaya kok ora ana turunane." Akhire tenan wayah. Sing bojo sing dhisik kuwi jenengane Waqiah. Sing bojo tuwa jenenge Waqiah. Sing bojo enom ki jenengane Hasanah. Mandang ngepek mbok Hasanah kuwi alhamdulillah kejaba duwe turunan, dalan rezekine dibuka karo Allah dadi lancar. Mandang wis duwe rezeki kathah terus diambahin krengket nyampa ibadah haji. Ibadah haji ayo iki nek arek kaji yo ora mung kowe tok ya karo Mbak Yumu ya dimelokke nggih sedaya. Akhire wong telu mangkat kaji kabeh. Gandeng wong telu ki ora tau do ngaji. Kon ngaji Selasan ki ora tau mangkat. Senenan ya ora tau mangkat, mung nyambut gawe ae mandang dadi sugih arek munggah kaji, lah bingung. Lah terus takon nggon kiai, Mbah Kiai napa? Kula nyuwun pendonga, kula badhe kesah kaji karo sapa? Nggih bojo kula kalih. Niku
tumut sedaya oh iya tak dongak-dongake lan kula menika kaliyan tiyang bodho Mbah Kyai mangke kula menika lek ndonga pripun teng mriku niku ya wis ngene wae wong kowe ora tayang ndonga teko ndonga sapu jagat kuwi donga sapu jagat niku pripun Robbana atina fid dunya hasanah kuwi teko diwaca oh nggih Mbah nek niku apal Mbah ayo engko tawaf ya dongane kuwi sa'i ya dongane kuwi engko wukuf ya dongane ya kuwi wis ora mang liyane wong kowe apale ben kuwi ya nggih tenan mangkat kaji karang wong ora tau ngaji mandang tekan Mekah wayahe tawaf niku diintil bojo loro lek ndonga lak seru men ditirokke Robbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar terus wae mubeng ping 7 rampung terus sa'i Robbana atina terus mandang wis rampung bali nang maktab sing wedok tuwa nesu bapakmu ngopo ngerti aku rene mengarep weleh-welehke aku ora perlu melu sampean kok meleh-welehke piye jajal sampean pikir aku ki bojo tuwa malah sampean mandang nang Ka'bah le sing dijebut mung bojo nom wae ale ndonga ki Robbana atina fid dunya hasanah kuwi jarane nyebut bojo nom ki sing bojo tuwa ki mirna akrana sing lanang ki bodho ya wis apa yo baleni meneh saiki kowe sing tak sebut akhire tawaf meneh ale ndonga Robbana atina fid dunya waqiah iki lak kepriye kok wong ra ngaji dadi ibadah ngaji ora genah niku ana donga dirubah wong piwulange Allah ki Robbana atina fid dunya hasanah kok diwale dadi Robbana atina fid dunya waqiah mergo dinesoni karo bojo tuwa wah kuwi jenenge kaji koclok kuwi ya mulane kula sampean iki monggo arep kaya ngopo lek ngaji kok aja bosen nggih bab wong ngaji niku senajan ora pinter niki mangke nek ngibadah kok ana kekleruane niki karo Gusti Allah gampang lek oleh pengapura sebab lantarane isih gelem ning nek wis bodho ora gelem ngaji kekleruane angel lek di ngapura paham lho mboten nah mula monggo bareng-bareng ditlateni lewat padha nindakake ngaji muga-muga bisa hasil ilmu ingkang manfaat lan kula panjenengan sedaya nek bicara masalah haji nek ndelok ayate Allah pancen jan cetha wela-wela al hajju asyhurun ma'lumat faman farada fihinnal hajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj ini dawuh Allah haji kuwi pancen kewajiban kanggone wong sing wis kuwasa lah wong nindakake haji niku mboten gampang ngendikane Allah faman farada fihinnal hajja fala rafatha wala fusuqa nek nindakake ibadah haji ke aja trocoh aja ngomong ala aja tumindak fasik dadi wong ibadah haji carane nang kono kok jengkel kok muni sikak ngono jane ora oleh lho kuwi apa meneh kok muni celeng wah jarang mbok ana golekke porsi iki mboten pikantuk ana fasa aja guneman nggih Mbah insyaallah dadi wong haji gunemane guneman ingkang kok saged katut niku nek kabar wingi sore tobat wingi sore nek dikabari iki termasuk geneman sing mangke dalu niku niku mboten pikantuk mangke dalu niku kula ngangkat kaji sing tiyang 8 wala jidala ana sapa kali kaji aja para padu setunggal temanggung setunggal barang sekawan lho mangke kaji nek tekan Mina iki mesti ribut niku kaji-kaji sing kadang-kadang karo bojo kaji ora sah gegeran kok ora sah bayar dadi jebolane marang sake setan nang Mekah kuwi rusak timbang setan nang geger niku dadi petugas haji Indonesia awang yo dadi niku tujuan saka Menteri Agama niku balang jumlah ngono kaya terus sing wedok lanang karo wedok kok iso berengan jatut
Niku ayo anak kula ingkang nomor kalih sing nomor sekawan wedok niku pinter-pinter rusa-rusa lebar semua mula rono niku liwate gelang aja para iki wau langsung Jakarta mangke aja Jakarta semengi njur sok kemis esuk iki angel teng mriku ibadah haji tur ki ambake niku dalu wong dadi petugas kon tingkat nasional TPI ana niku mangkat niku mangke dalu Bali sok tanggal 7 Agustus ana haji sing asli haji niku wae. Soale dadi petugas haji Indonesia. Haji mardut. Ana haji makbul. Telu-telune iki ora ana tetenger sing menyolok. Tegese sing tak maksudke tetenger menyolok kuwi nek haji mabrur ki bali saka haji bathuke metu neone ngono ora. Nek kaji mardut ki bali kaji ndase penjol mboten. Ming ulama ngendikaaken haji mabrur, haji mardut, haji makbul iki kabeh ana tetenger-tetenger. Lah nek haji mabrur niku tetengere napa? Wong haji mabrur niku tetengere sing gampang kapan wong ki bali kaji kok mundak ngamal kebagusane ora ketung sithik iki termasuk hajine mabrur. Contoh sing gampil. Biyen ke urung kaji karo jamaah jan rapatek doyan. Alah mandang bali kaji alhamdulillah. Cok jamaah ora ketung mendak maghrib tok. Ane nglayono ndake to ya. Ha niki termasuk tetengere mabrur teng mriku iki. Nek wong wedok sing gampang biyen ke urung kaji walah nek karo sing lanang balake mungkuli kirik manah. Wah, ngunak-unak ke jan sak karepe dhewe alah mandang bali kaji karo sing lanang kok basa. Ha kuwi kaji mabrur. Nek bali kaji kok ya tetep galak. Kaji begedut. Ya nggih. Dadi ora ana undakane kebagusan. Niki naminipun kaji niki ora kaji mabrur. Lah nek kaji mardut kuwi bali kaji ora mundak ngamal kebagusane ning malah mundak kemaksiatane. Ha monggo dipikir dhewe. Lah ya iso to wong tani tukang macul. Wah mandang bali kaji kok lek ngeruki galengane wek tanggane kok malah saya mempeng ya. Iki jenenge kaji mardut. Paham mboten? Asliane akeh. Lah nek kaji makbul niku titenane gampang. Angger ana wong kaji kok sedo nang kono. Lah kuwi jenengane kaji makbul. Kaji makbul iku ngendikane Kanjeng Nabi fa'ajruhu 'ala Allah. Ganjarane nang ngersane Gusti. Iki nek kaji makbul. Kula njur kelingan biyen gek mriki niki tiyang mriki namine Pak Hasbullah. Pak Kaji Hasbullah niku nalika badhe tindak haji niku sowan Bapak kula tasih radi alit. Terus matur Mas Kyai, kula sowan pisan silaturahim ping kalih nyuwun pendonga kula niku insyaallah badhe nindakaken ibadah haji. Ya Bapak, ya tak donga-dongake Pak muga-muga paringi dadi haji sing mabrur. Amin. Kalian nyuwun pendonga Mas Kyai, priye kula penyen dongaaken muga-muga payu teng mriko. Aku lane gawe bocah lak ora mudeng. Mandang tiyang niku wangsul tak takoke Pak niku kok njaluk pendonga payu napa ajeng didol aku ya. Jebulane lek njaluk pendonga payu ki karepe mati nang kono ben dadi kaji makbul ngoten. Niki jaman rumiyin ngaten nika. Lah haji makbul ki tetengere nggih niku, angger ana haji kok sedo nang kono. Niku naminipun haji napa? Nek kula ningali ibadah haji wong Indonesia khususnya niku nek kula ningali teng mriku niku wong-wong Indonesia niku termasuk tiyange paling sopan-sopan. Teng Mekah niku paling sopan-sopan. Wong kula nyemrep iki ambak kok. Wong Indonesia iki wis takbir salat
ngono kuwi ngarepe iki dinggoni wong. Ngarepe bener niku teko ditakbiri wong. Niku ya ora nesu teko ngaleh ngono. Niku nek tiyang Indonesia, ana wong liyane Indonesia ngantem mesti anu niku. Ning tiyang Indonesia mboten. Mula nek tak delok tindak lampahe tiyang Indonesia teng mriku niku, kula niku nang ati duwe penyono. Nek jamaah haji Indonesia minimal 75% niki hajine mabrur. Niki ndeloke akhlake tiyang Indonesia teng mriku. Niku 75% niku kathahipun hajine mabrur. Ning nggih niku mandang seda diparingi ngono kuwi, aku nek ndelok-ndelok teng omah kuwi ora kuat lek jaga kemabrurane. Sing ora kuat lek jaga kemabrurane niku ya ora lanang ora wedok. Aku ngoten, agek bali kaji ki wong ya jobahan. Nggo ketu kaji anyar. Nemoni dayah ya karo nggodoki tasbih. Mas kaji sowan yo ndonga ya selah ngene atur ndonga. Engko anggere ana tamu kathah nika krungu adzan ya monggo sekecaken rumiyin kula selajeng jamaah. Ning ngono kuwi tak delok-delok iki paling kuwi suwe mung kuat 17 dina. Ora harus 17 dina coba diculi serbane cantelke. Terus bae gletake malah katokan cekak. Nang pinggir lapangan kae dolanan doro. Iki jan kaji edan nek ngene. Jenenge kaji ora kuat jaga kemabrukan. Lah mila monggo awake dhewe ndongaake dhateng sederek-sederek kita sing arep do tindak kaji, muga-muga karo Gusti Allah kondure iki dikersake dadi kaji sing mabrur. Allahumma wong tiyang niku nek dadi haji mabrur Kanjeng Nabi dawuh al hajjul mabruru laisa lahu jazaun illal jannah. Haji nek mabrur ora ana piwales besok nang akhirat kejaba dilebokke swargane Allah. Dadi piwales wong haji mabrur ora ana liya kejaba dilebokke swarga. Niku ngendikanipun Kanjeng Nabi. Mula penting sangat nang dungane wong apa jenenge sa'i kae wae wong tawaf kae ya Allahumma hajjan mabrura wa sa'yan maskura wa dzamban maghfura wa tijaratan lan tabur. Ngoten niku ta nggih? Nek Pak Haji kelingan sing durung tau kaji ya. Nggih oke. Niku wong haji niku teng mriku niku. Wah, masyaallah. Nikmate wong haji niku anggere dong pas sa'i atau pas tawaf, luwih pas wukuf niku nikmate katok. Apa napa wong wukuf niku ya nang nggon kahanan ora-ora panas ning krana ati iku bener-bener zikir nyang Allah. Tiang wukuf menika anggere lebar khutbah wukuf, mulai wiridan wukuf niku mboten wonten sing ora nangis kok. Wong atos kaya ngopo nang wukuf niku pas melekas wiridan nangis niku. Mula Kanjeng Nabi le dawuh nek wong nindakake wukuf iki kedah gadah keyakinan nek dosane iki di ngapura karo Gusti Allah. Wong wukuf kok atine mamang aku di ngapura apa ora malah dosane tambah akeh niku. Niku wong wukuf kok mamang aku ki di ngapura-pura dosane niki cara Kanjeng Nabi wong ki malah dosane tambah kathah. Dadi nek wong nindakake wukuf niki kedah gadah keyakinan yen aku kanthi wukuf Gusti Allah bakal ngapura kabeh dosaku. Dadi anu rampung wukuf ora di dosa blas kok. Upama lebar wukuf kok mati teko swarga. Wong kajine dadi kaji makbul niki wae. Saking menika monggo kula panjenengan sedaya ndongaaken dhateng sederek-sederek kita ingkang sama badhe nindakaken ibadah haji, muga-muga kabeh do paringana kesehatan. Awit napa haji niku ibadah badan. Pintero nek ora sehat ora iso ndak ibadah. Kok ngoten. Hati yang sa'i tiang tawaf niku lak ya ngulake tenaga to nggih. Wong mlaku. Ngubengi Ka'bah kuwi yu. Nek oleh sing cedhak karo Ka'bah
saubengan kuwi 620 meter. Saubengan niku nek cecak karo Ka'bah. Mongko ping 7 jajal 600 ping 7 ki njero pira? Diitung dhewe kono. Niku sak tawafan niku wis mlaku pirang kilo. Mangke nek wis lebar tawaf, rampung nindakake sa'i, niku sa'i niku saka Safa tekan Marwah niku mlaku niku adohe 420 meter. Mongko ping 7 rono rene. Aku pira jajal? Ditambah lek mlaku tawaf karo lek mlaku sa'i wis pirang-pirang kilo. Lah niku nek wong setruk ora iso. Jadi apa haji pancen ibadah badan niku nggon bab tawaf karo sa'i niku pun gunakake tenaga ingkang. Urung mengko nek balang jumrah, wah masyaallah. Tenagane kudu rasa. Luwih-luwih saniki niku jamaah haji langkung kathah. Wong gek kula sing haji ingkang pertama tahun 93 niku jamaah haji dereng kathah. Sing paling kathah Indonesia niku waktu 93 niku mawon saking Indonesia niku kirang langkung nembe 111.000 tiang. Terus sing terbanyak kedua niku Turki. Turki niku namung 108.000 tiang. Sanese niku paling kathah 50.000. Iran 50.000, liyan-liyane niku namung 50.000 lan liyane di bawah 50.000. Sing paling kathah namung Indonesia kan Turki. Niku mawon masyaallah. Nalika balang jumrah niku la ilaha illallah. Kula nu susah pol. Wong gedhe-gedhe wae jantung menang-menangan. Kula niki arep maju piye akhire nyambat karo Gusti Allah lah. Kula uluk salam karo Nabi Khidir. Hati Fatihah karo Nabi Khidir terus uluk salam baru salam kula takbir. Takbir ping 3 sak serune kula takbir. Niku kok alhamdulillah. Gusti Allah kok maringi dalan. Ana wong sing gedene padha karo Mike Tyson. Blejet niku teng ngarepan kula niku mbukake dalan. Kula akhirnya teko mlebu iso mepet karo Jamarot kok. Wong lek balang niku kula godokan pager kelir nggon Jamarot niku. Dadi cedhak. Niku sing mbukake dalan niku Mike Tyson niku. Mandang kula rampung balang jumlah tak toleh ndono iku sapa? Lho niku rekasane wong balang jumlah. Iku nalika tahun 93. Wah nek saniki pun mboten kantenan malih. Jamaah haji sampun langkung. Mula wong haji ku nek ora bener-bener lek semende karo Allah, mangke teng mriku niku paling bingung. Pokoke apa-apa balike nyang Gusti Allah. Niki insyaallah anggere ati niki bali nyang Allah, semende nyang Allah, mangke sedaya meneng kang ngatur paringi pitulungan iki Gusti Allah. Mila saking menika monggo sepisan malih kula panjenengan sedaya saiki do ndongaake muga-muga ingkang taun wingking kula panjenengan oleh giliran ditimbali karo Gusti Allah bisa nindakake ibadah haji. Kula niku nggih ngoten. Wis bola-bali tak critake. Biyen niku wis kepengin kaji ning tak delok tata lahir niku nek kula niku ora bakal bisa. Tapi napa? Wong ora tau nyambut gaweane mung turu. Mongko anake pirang-pirang wong bojone bola-bali mana. Ngono kok kepengin kaji njer duwite lek ngendi. Kula niku akhire saking prihatine lek kepengin kaji niku kula panjen terus terang. Kula niku ziarah nang makome Mbah Kyai Abdul Hasan Sobo Karang. Niku 7 dina dur kula niku tiap sak majelis ngatamke dalail. 7 kesuk. Pendal bar subuh kula nang sarene Mbah Abdul Hasan maca dalail tak katamke. Lan antike niku tiap kula ziarah mriku niku sing ngancani kula ula. Lek teko teng mriku nek mboten dhisik kula nggih dhisik ulane. Niku 7 dina dur. Mantang sampun 7 dina rampung. Terus kula niku diparingi alamat ana tanda-tanda sajake kok arek ketimbalan ibadah haji. Terus rasa-rasake akhirnya tenan. Dadi kula niku lek iso ditimbali ibadah haji niku lantarane dodolan kitab dalail.
tak dol karo Gusti Allah ya. Pun bareng kula wis iso daftarke, kula arek mangkat kaji niki lanjut golek ngelmu. Sowan para kiai nyuwun prisa, kula niki badhe haji, kula niki kedah kados pundi kiai. Terus ana kiai sing nyaranke. Nganu wae Pak Sulihun, engko nek sampean wis tekan kono, engko pas dina Arafah kuwi sampean salaton nang Masjid Namiroh. Mektune ya sadurunge luhur, mongko nek wis bar luhur wis wukuf. Wis kuwi salat nang Masjid Namiroh ora kitung rong rakaat. Nika fadilahe napa Yai? Wong kuwi nek ning ibadah haji tanggal 9 besar pas dinane wukuf kok iso salat nang Masjid Namiroh rong rakaat, bali kaji ora bakal dadekke wong kere. Niku ngendikane Kiai. Wah tak gendoli tenan wah. Kula terus tenan. Wis bar niku terus kula malek ngapa meneh nang Kiai meneh. Kiai kula nyuwun pendonga badhe kedah haji, kula meneh kedah kados pundi. Pak Kiai sing liyane iki lek nyaranke ngene. Ya nganu wae Pak Sulihun engko nek wis sampean wis rampung lek haji, nek wangsane arep Bali tawaf wada, kan harus bar tawaf wada sampean lek pamit karo Gusti Allah aja pamit Bali. Pripun Kiai tilik ngono. Gusti kula badhe tilik teng negari kula. Niku hikmahe pripun Kiai? Insyaallah kuwi kula bola-bali ditimbali rono. Oh nggih. Kula dadi sadurunge mangkat haji golek ilmu. Akhire estu tak praktek tenan tahun 93 haji kula iso nindakake salat sunat nang Arafah nang Masjid Namiroh. Bar mulih tak tunggu-tunggu urung ketok. Alhamdulillah. Iku pancen leres Gusti Allah lek maringi niku ora didadekke wong kere. Niku pancen tenan. Aku lan niku bali haji urang sedelo terus iso ganti mobil. Lebar ganti mobil dadan omah. Niki lha ya. Monggo ora nyambut gawe upama ora kiai mesti darani ngutuyul kok kula niku. Nah niki wis tunggal. Pengkalipun tawaf wada niku nggih ngono. Kula penuwun kadang Allah tilik. Niku nggih tenan tanganan kok ora lek timbali meneh. Tahun 93 akhirnya tahun 2003 10 tahun kula gak ditimbali mriko melih umroh Ramadan. Tapi tak ditak apa tak ajegake angger tekan Mekah iku nek tawaf wada kula pamite tilik. Tahun 2003 niku kula umroh Ramadan tawaf wada nggih pamite tilik alhamdulillah. Tahun 2005 kula ketimbalan haji kalih bojo. Terus rampung kaji tawaf wada kula pamit tilik meneh alhamdulillah 2009 ketimbalan umroh. Angger tawaf wada pamit tilik ngono timbali meneh tahun 11 umroh meneh. Terus tahun 14 tahun 15 umroh meneh. Tahun 18 umroh meneh. Ha iki dhewe kaji batal. Jadi alhamdulillah tak angen-angen kula niki ditimbali sowan nang Mekah niku tak angen-angen kaya-kaya wis ping 7. Haji ping kalih, umroh ping gangsal. Donge arek ping 8 ini batal. Ya. Namun semantena kalau mau kula tetep teng ati gadah penuwunan muga-muga Gusti Allah nimbali nindakaken ibadah haji. Terus kula panjenengan iki kudu duwe penuwun. Bab nek ora ndek penuwun nindak ibadah haji kok kaya-kaya awake dhewe iki ora kepengin nyampurnake rukun Islam. Paham mboten? Walah anak kula niku napa ya iso kaji wong kere. Senajan kere nyuwun kaji kudu nek jar kula. Wong kaji timbalan saka Allah kok. Timbalan saka Allah. Ampun kere nek pancen ditimbali karo Gusti Allah nggih lantarane enten mawon. Leres mboten? Mula awake dhewe kedah nyuwun muga-muga bisa nindakake ibadah. Lan upamane urung kaji mati niku engko ana ge alasan jawab pitakone mungkar nakir kok niku. Takoni agamamu apa Islam? Salat nggih salat. Poso nggih poso. Zakat nggih zakat pakai zakat fitrah. Kaji dereng. Ngapa sampean wong Islam ora kaji ya?
Sing salah sinten malaikat. Kula niku pun nyuwun. Ane dereng ngantos timbali kaji kok pun panjenengan pejahi. Niki sing salah sapa? Iki malaikat ra sida nakoni balik kok niki ya. Lah niki nuwunan dhateng Allah niki kedah awake dhewe nyuwun muga-muga iso nindakake ibadah. Insyaallah sedaya kala wau senajan urung kesempatan namung tetep awake dhewe diparingi ganjaran kaya ganjarane wong sing wis ibadah. Allahumma amin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya azizu ya ghaffar ya rabbal alamin. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa amalan mutaqabbala wa waladan sholiha wa rizqan halalan thayyiban wasi'an mubaraka. Ij'alna ya Allah wa auladana wa dzurriyyatina wa talamidana wa jama'atina hadza ya Allah min ahlil ilmi wa ahlil khairi wa ahlil Quran wa la taj'alna wa iyyahum min ahlil bid'ati wal munkarati wat tughyan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wasallama walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.